زين للناس حب الشهوات من النساء. Sampeyan tak ceritani, komunitas kedzaliman tunduk aneh-aneh. Begitu juga komunitas kesalehan. Kalau pun bolak-balik mati. Kalau sudah komunitas kayak kenjeran, kayak tempat-tempat maksiat, itu adol tasbih pantes, pantasnya adol kondom. Begitu juga wis jadi komunitas Sunan Ampel, adol kondom pantes, pantasnya adol tasbih. Nah, dalam dunia netral kayak tanah-tanah pinggiratan Bojonegoro teng Rembang itu kan jenenge netral. Paham ya? Cepet-cepetan yang menciptakan komunitas. Manung suga-suga wajib tuku tanah. Ning pikir-pikir. Kula ijek eling nggih, kula crita nggih, mboten kultus niki kula crita. Tanah perbatasan Pantura itu dulu milik Mbah Mat. Mbah Mat itu mbahnya Ki Maimun. Walhasil awal zaman diwaris oleh cucunya namanya Gus Said. Itu ketika Mbah Khim dulu abahnya Gus Said, itu mau dijual itu tidak boleh. Aku adol tanah ning Cina itu aduk mati. Logikanya jelas. Mbah Mun juga sering bilang gitu. Nek ana wak kaji ape kaji nganti tanahe didol wong ra Islam niku kowe aduk ra kaji timbang adol tanah ning pinggiratan mbok dol wong ra Islam. Mbah Khim nak dawuh teng kula karena saya santri beliau juga. Ya perbatasan hak didol ning gone wong ra jelas Nak sampeyan dadi prostitusi sing dosa sapa? Akhirnya Mbak Gus Said digawe warung Pantura, ana musolane. Ya santri mlebu metu ketunan kualik lah pokoknya santri. Kadang ya ana sing gawa alfiyah senajan tambah rokok dangak-dangak tapi cekelane jek alfiyah. Karena itu perbatasan potensi dipakai maksiat tinggi sekali. Tinggi napa? Tinggi sekali. Jadi wong Islam kudu diperhitungkan. Paham ya? Gadah napa? Ini kanca kula nembe kanca kula. Gus kula nak ndek dhuwit niku wis los-los ning terminal ya tak tuku. Tapi nak tuku sitok kok tak urung siar Gus. Mbake kula nak tuku langsung telu. Ya cocok. Kula nu mbake kiai, kula nu termasuk kiai khumul, artinya jarang tampil di depan umum, tapi pangeran sayang kula. Lala yo ana wong seneng kula. Kula nu wong sugih-sugih seneng kula nggih kathah. Artinya kula ya tetep ora basa-basi, kula mboten seneng kumpul wong sugih. Nak dolan teng ngono tak ngel-ngel tenan. Ketemu pas ngaji, itu sering ben sowan. Mari repot, kan trauma, gak ada gudak-guduk nus trauma. Wes digo sowan duit utangan, nyewain mobil yo kangelan, ngono kono ngel-ngel aku halal. Ciri utama agama yuridu wa bikumul yusra, agama iku gampang, ngono iku repot. Sowan nggo duit utangan nyewa mobil, bolet tukaran barang alah malah hitung-hitungan barang malah ruwet. Paham ya? Jadi itu harus punya perhitungan. Sebab itu Nabi Muhammad itu ngotot sentral Mekah itu jadi negara Islam meskipun lewat perang. Karena andai kan dulu Ka'bah itu tidak dikuasai Nabi Muhammad, sing kuasai Abu Jahal CS. Akhirnya ada penari perut dan sebagainya. Perang Uhud sukses itu baru kayak penari perut. Sufyanu de bojo jenenge Hindun. Hindun duwe budak jenenge Wahsi. Wahsi ku budak sing dijanjekno merdeka digolekno bojo. Dari ini anggere sedurunge perang mesti wonten pesta tarian erotis, tarian pornografi. Lah kok kompensasi dia nak iso ngalahno Muhammad untuk hadiah cawe wedok iku. Jadi dulu Ka'bah itu pernah begitu jorok dimanfaatno wong-wong nakal-nakal. Mulane jare sebagian ahli tafsir kena apa Nabi Muhammad pas iku ora oleh salat madhep Ka'bah. Nak pas iku keadaane Ka'bah bek penari perut, bek asnam, bek bro. Wah ini oleh madhep ngono sik. Lha iku cara kula nggih rada masuk akal. Sebagian ahli tafsir ngendikan, nyatane ketika Nabi Fathu Mekah niku rapot pertama iku ngrubono berhala-berhala di seputar Ka'bah. Mergo nate lama dikuasai gendo-gendone. Mulane sampean kudu syukur ketika ada komunitas kesalian sing di eksistensi kados Sunan Ampel. Niku kula matur nuwun tenan. Sing sakake Sunan Bonang, baik komunitas nggon walillah iku 50-50. Tuban paling sakake nasibnya. Jadi komunitasnya Sunan tapi orang pati kuasa total. Nah, Sunan Ampel kan total. Sekamane ana wong dolim niku ora pantes tenan. Paham kene apa? Cara nyabu niku ora gak pantes tenan. Nah Tuban park-park kono cek setengah pantes ya Pak. Menangi rong tenanan, cara menang rong mati napa?
Sementara sing ape wiridan ning kawasan Toa wis kadung ra pantes. Artinya sing dolim di eksistensi pakem, sing soleh setengah tengah. Paling sukses itu Sunan Ampel mbek Kudus. Nah masalah komunitas. Semuanya di kawasan Sunan Ampel anane bakal tasbih minyak Arab Za'faron buah kono tasbih gede cilik sedengan ono kabeh pokoke. Artinya kok sing berbau napa agak begitu juga Mekah juga sukses. Kalau di Jakarta, di New York, di Hong Kong, orang nginep di Hilton itu mesti ya wong blodor-blodor, wong pesta itu sing kelar nginep teng napa Hilton. Nah teng Mekah mboten. Ono hotel Hilton, hotel hajat, tapi sing nginep wong apik umroh gak melepok lah. Hotel mewah kelas internasional sing nginep perkara wong apik napa? Umroh. Wong kula niku anggere jam 2 bengi niku nak ngopi teng lobi hotel Hilton. Mau ngopi ape itikaf niku ngopine teng napa? Lobi napa? Hotel iku wae. Kok dendam zamane pondok ngopi rego 2000. Saiki dendam ngopi rego 200 napa? Buan bangkrut Allah. Pokoke sementing tahu napa? Sementing napa? Tahu. Nek kula nak ape itikaf niku ngopi riyen teng lobi napa? Hotel. Mboten apa artinya sukses. Satu merek hotel internasional di mana identik ambek wong-wong ngoten niku. Tapi di Mekah di Medina itu hotel berdiri berdasar wisatawan umroh, ya berdasar asumsi banyak wisatawan apa? Jadi mlebu rono ya Pak Kaji. Artinya apa? Cara wong nakal mlebu ya ora pantes mergo sing nguasai Pak Kaji ngoten. Artinya efeknya itu luar biasa. Mane mulai ini saat ini dilatih harus ada kompetisi. Fastabiqul apa? Hayat. Mane kula terus tak kenang nggih mazhab guru kula Ki Maimun Bafi. Nah, wonten tiyang badhe kaji. Ki adol apa to? Adol tanah demi kiratan. Mbok dol sapa? Misale mbok dol wong non muslim. Ki ada ora kaji. Isuk ben nek dienggo barang ra bener sing dosa sapa? Artinya podo-podo tetap kaji oke lah didol yang podo Pak Kaji ini, tapi artinya harus dilogika lah bahwa itu nanti punya akibat. Ya, potensi akibat harus dipikir, paham ya? Kenapa? Sementang-mentang adol tanah terus kaji lah, jebule Pak Kaji teko fungsi tanahnya wis beda. Saiki nggo bar ora meriang Pak Kaji ini. Paham? Saiki tanah digunakan apa? Bar ora meriang. Gak iso dek ning ngelah. Penting aku ora melo-melo lho. Ora melo-melo piye? Iku asal usule mergo dekne pelang-pelang ra mikir kok ora melo-melo piye. Itu akibat dekne ora tahu gelemi. Paham? Begitu juga masalah wong soleh. Niki fatwa muhar. Wong soleh ki kudu menarik. Aja sampai wong dolim ku ramah. Pengedar narkoba, wong-wong pengedar barang-barang gak bener niku ora ramah-ramah. Lagi ini merengut terus. Akhirnya wong ahli maksiat menarik, kiai ini gak menarik. Iku ya lara, agama sampean ya lara. Mane ana ayat fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik fa'fu anhum. Paham ya tadi? Fa bima rahmatin minallahi linta lahum mat. Atas rahmate Allah kowe iku ambek wong sing apik. Umpama kowe wong wangkot, wong sombong, mesti wong berubah. Sekarang tuh kedzaliman tuh punya sistem. Misalnya sistem marketing. Sing dadi PR, public relation mesti wong ayu, setengah blodor, wajib ramah, paham ya? Lah sementara wong soleh, sing tukang nyoko pengajian wis jenggoten kuwereng, merengutan. Itu kan terus komunitas kedzaliman di daya tarik, komunitas kesalahan di keangker. Anda itu ya rapati cocok cara kula. Memang tidak harus diganti perempuan ramah gitu, maksudnya wis jenggoten itu ora usah kereng tuh, wong wis wedi. Wong kiai wis salamane dikowawal wong sangar-sangar. Lah iya. Pira-pira wong cek gelem salaman mbek kiai. Cek lumayan to ampun. Paham dadi guru-guru kula riyen gak ada fatwa ngoten. Sehingga tanah-tanah teng perbatasan itu alhamdulillah yang miliknya keluarga kiai sarang ya masih miliknya. Dan sekarang dipakai warung. Hanya dipakai warung itu ya fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, ya ada musala, ada komunitas santri. Bocah ngalor ngidul nggo alfiyah, nggo takrib. Mbok paham mbok ora pokoke digawa ngalor ngidul, mbok ape ngaji, mbok ape mlaku-mlaku, sing penting kan komunitasnya kesalihan. Ya kaya wong Sunan Ampel nggo tasbih, mbok pas bingung eling pangeran ya ora jelas, sing penting sing digawa kan tasbih. Mesti digoleki ku aneh-aneh. Wong niat wiridan kok mboten sing kayu setigi. Lah nek setigi ora bedane apa? Padha-padha eling Allah Subhanahu wa taala. Masalahnya kan wis percaya magic tuh.
Wae wiridan kayune kudu khusus. Iku ajaran apa meneh? Hanya aneh-aneh ngono. Menurut terusaken ngene iki sing tentang Nabi Muhammad. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Wabil haqqi lan kelawan gawa kebenaran atau kelawan kebenaran anzalna nurono ingsun hu ing Quran. Ail Quran tegese ing Quran. Wabil haqqi lan kelawan kebenaran al mustamili kang mengko apa Quran alih ing atas hak. Nazala tumurun apa Quran. Kama anzala kaya oleh awal nurono sapa Allah. Lam ya'tarihi tabdilun. Ora anyar teka ing Quran apa tabdilun apa pergantian. Wa ma arsana orang utus ingsun ka ing sira ya Muhammad ilang basiron kecuali ngekeki berita seneng. Man ing wong amanah kang iman sapa man dikeki berita seneng bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan ngekeki ancaman atau peringatan man ing wong kafara kang kafir sapa man dikeki ancaman peringatan benar iklan neraka. Wa Qur'anan lan ing Qur'an mansubun bi fi'lin yufassiruhu faraqna. Kelawan fi'il yufassiruhu kang nafsira apa fi'il hu ing dawuh Qur'an faraqna. Nurono penco-penco ingsun to nurono bertahap ingsun hu ing Quran. Nazzalnahu tegese nurono ingsun hu ing Quran mufarraqan hale bertahap fi isrina sanatan ing dalem masa 20 tahun aw wasalasin utawa ditambah 3 niku teng Mekah 13 tahun teng Madinah napa 10 tahun litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad hu ing Quran alam nasi ing atase manusa. Nah iki nunjukno mulane wong alim ra mulang dosa. Mergo tujuane Quran diturun aku litaqra'ahu alan nas. Dadi uzlah itu haram. Uzlah itu teng ati tok, mboten usah fisik. Wong alim itu haram uzlah. Nek orang alim lah gak padha gunane. Tapi nak pancen malah mulang malah keliru to malah. Nek wong alim uzlah itu jelas haram. Mergo awale Quran turun litaqra'ahu alan nas kudu diwacana ning manusa. Meskipun atine kudu uzlah. Lan atine ra uzlah nggih keliru. Wong kok gantung mek menu. Kados kula ngaten nggih mulang jenengan, tapi arep-arep rahmat ya saking Allah bintu tapi arep-arep rahmat ka manusa. Litaqra'ahu supaya maca sira Muhammad, macakno sira Muhammad ing Quran alan nas ngene jelas nggih alan nas ing atase manusa. Alam sing ing atase tenang-tenang utawa ing atase napa bertahap. Mahlin tegese bertahap. Wa tawa'udatin lan tegese bertahap. Liabamu supaya paham sapa nasu ing Quran. Wa nazalahu lan rono ingsun ing Quran tanzilan kelan turun tenan turun sing sithik-sithik sean tegese sithik-sithik badha sean sause sesithik sing liya ala hasabil masalihi menurut kadar kemaslahatan. Kul ngucap sira Muhammad iku fari Makkah maring kafir Mekah aminu bihi aula tu'minu. Imano sira kabeh bihi lan Quran aula tu'minu ta ora iman sira kabeh. Tahdidun lahum ta iki dawuh iku ngekeki tahdid lahum maring kufar. Tahdid maknane nglulu to. Innal ladina satamung akeh utu kang den paringi sapa ladina ilma ing ilmu. Min qabli saking sedurunge turune Quran, qabla nuzulihi tegese saking sedurunge turune Quran. Wa hum ta alladina mukminu ahli kitab, iku mukmine ahli kitab. Idza istanalikane den wacana apa Quran alihi ing atase ahli kitab. Ya khiruna mongko padha sungkem utawa padha iki iku namane jungkel, sungkem sapa ngake lil afkon. Maring pira-pira napa niki maneh? Niki napa ana sing jenggot temen maneh. Dagu janggut dagu nggih sujatan khalis sujud janggut utawa dagu wa yaqulan padha ngucap sapa ngake subhana rabbina kelan suci pangeran kita tanzihan lah bersena lagu maring Allah anful fil wa'di sang nyulayani janji ini sedune kelakuan khaffafatun kana ana apa wa'di rabbina apa janjine pangeran kita binuzulihi kelawan turune Quran wa ba'tsin nabi lan kautus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lamafulan yektine dilakoni utawa mesti terjadi. Wa yakhiruna lan padha njungkel utawa padha sujud sapa ngake wil afkon main pira-pira dagu yapuna hale padha nangis sapa ngake atfun bi ziyadati sifat wa yazidun lan nambah apa Quran ing ngake Quran khusuan ing khusyuk tawadhu antek seta tawadhu lillahi taala maring Allah taala. Bon niku bahasan sujud sakniki bahasan liya. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu iku ndonga sapa Nabi ya Allah ya Rahman. Jadi kanjeng Nabi nak ndonga ngendikan ya Allah ya Rahman. Terus faqalu moko padha ngucap sapa musyrik. Yanhana nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak budak ilahi. Muhammad ora mutu tenan. Kita ora oleh nyembah pangeran loro. Wa wa te Muhammad yatu nyembah sapa Muhammad ilahan akhar pangeran liya. Mergo Nabi muni ya Allah napa? Ya Rahman. Untung Nabi muni mok loro tok. Muni 99 malah kakuatir. Ayo untungnya Nabi muni ya Allah ya Rahman. Mergo maca Asmaul Husna jare pangeran loro ora oleh. Apa meneh 90. Wah, sepaya. Jadi yanhana anak budak ilahan bahwa yaitu ilahan apa?
Yaqulu donga sapa nabi ya Allah ya Rahman terus jare wong kafir yanha anak buta ilahen. Nyegah sapa Muhammad nak ing kita anak buta ento ibadah kita ilahen ing pangeran loro. Tawa wa hate utai Muhammad uyat iku nyembah sapa Muhammad ilahen ing pangeran akhir ingkang liya mau sertane ilah sing wis mateng berarti sertane Allah. Fa nazala mongko tumurun apa kulit wa awidur Rahman. Ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar udungo sira kabeh Allah ing Allah. Awit utawa donga sira kabeh Rahman ing Allah sing Rahman. Samuhu tegese jenakno sira kabeh utawa nyebuta sira kabeh ing Allah bi ayyihima kelawan sebutan Allah utawi Rahman. Aunaduhu utawa donga sira ing Allah bi antakulu ya Allah ya Rahman. Ayyamma ing endi wae ma zaidatun ay ayya hadain ing endi wae Allah utawa lafat Rahman tat ugawe donga sira. Fa wa mengko te donga hasanun bagus. Dalam nunjukna ala hadza ing atas iki apa dawuh falahul asmaul husna Allah kagungan nama-nama sing agung ilmu sama tegese sing diarani napa asmaul husna atau penunjuk asmaul husna wa hadani uta awalan rahmanu min hadis setengah sanging al asmaul husna fa innaha mongko satane al asmaul husna kama fil hadis ini tenan dadi kula mengki badhe ngaji langsung wis pokoke niki dirungokno tenan mungkin ben menangi wektune kama fil hadis iku Allahul ladzi la ilaha illahu ar-rahman ar-rahim ini termasuk sifat paling diulang-ulang sifat Rahman nanggalan apa? Paling banyak diulang. Al-Malik nggih, zat sing miliki. Niki kula terangno secara syariat mawon nggih. Kalau secara hakikat itu selain sampean ramakome tak pikir ya ora pas. Ngaji publik, ngaji napa? Publik. Al-Malik itu pemilik sejarah. Nggih kados wau. Kalau dari awal kowe di dhuwit yakin iku dhuwit Allah, tentu untuk mengeluarkan juga mudah karena kita yakin Al-Malik adalah milik Allah. Kula niku nate pernah nggih ngaji teng Yogya cerita. Kanjeng Nabi pancen ketara, nak nabi pancen ketara. Ya nabine pangeran maksudnya ora nabine negara, ora nabine konstitusi negara nabine. Nabi itu nate dawuh ngeten. Ini secara syariat, secara fikih, secara syariat. Ada 3 hal yang manusia itu memiliki bersama. Satu itu air. Nggih, terus pekar al-usbu. Nggon pangonan, nggih, wal kala. Sing kula perlu terangno mriki air. Nggih napa? Air. Saya itu pernah didebat saat di Jogja. Tapi tanahnya kan milik orang, Pak. Bagaimana mungkin air itu milik publik sementara tanah milik pribadi? Tapi zaman Nabi mboten, masih tanah wae pribadi, nah air tetap milik wong akeh. Ya kula terangno, mergo sing duwe bumi iku pangeran, sing duwe banyu ya pangeran. Apa ada Pak penjelasan yang di luar itu? Maksudnya di luar pangeran-pangeran wong nasional. Pak terangno, Den. Andai kan kita punya tanah 1 meter persegi, 10 meter persegi, ya, kita punya tanah 10 meter persegi, kita punya sumur 2 meter persegi. Artinya air itu pasti milik kamu, asal ada jaminan bener-bener air itu ya bersumber dari tanah kamu yang 10 meter itu. Dan itu pakar siapapun asal gak edan gak akan bicara demikian. Pasti mereka yakin bahwa mata air yang kamu gali di tanah kamu itu berasal dari berkilo-kilo tanah yang tidak milik kamu. Paham ya? Mata air yang mbok gali ning tanahmu pasti dari air yang berkilo-kilo dari tanah yang tidak milik kamu. Lah nek aku nyoko air UM pisan ya berarti pastikan bahwa sumber itu hanya seputar tanah. Ya ora ono apa bae ngono. Lah iya ya ora ono nak banyu UM dhewe nak ngono padha ae. Paham? Ya artinya benar-benar semua milik Allah Subhanahu wa taala. Lho soal ana etika publik ora melok gawe sumur ya paham itu etika publik. Aja ngrasa wae terus kowe nyolong ya keliru gasap jenenge. Karena aire kowe melok duwe tapi liwate tanah butuh izin. Ngono terus kowe bar ngaji nyolongan yo jare wae. Lah ora melok gawe kok dipune tanah wong lah gasap liwate lho. Napa? Gasap napa? Makanya kulon gitu termasuk resah gitu. Artinya resah itu begini ya. Konsorsium orang-orang kaya kan enak saja gitu, beli tanah kemudian dipakai air yang dijual. Misalnya di kawasan Pandaan. Ya memang tanah pribadi yang punya ya sudah menjual. Berarti secara hukum ya sah. Tapi masalahnya tanah yang dijual itu potensi airnya tinggi terus disedot besar-besaran dipakai bisnis. Loh itu yang punya akibat itu kan tidak sekedar yang punya tanah. Nanti sumber air di seputar situ juga kena, padahal itu tidak ikut dijual, paham ya?
Nah ini penting, maksudnya ngeten nggih, kula nerangno al asmaul husna al malik, bahwa pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa taala. Makanya negara itu harus punya regulasi tentang itu, harus ada permainan fair. Paling tidak ya pajaknya tinggi lah, karena ketika air itu milik Tuhan, milik publik, ya harus pajaknya nopo tinggi, sehingga pajak itu nanti bisa kembali ke rakyat secara umum, paham ya? Tidak hanya untung yang punya tanah dan produsen nopo PT nopo air misalnya, paham gitu. Terus itu al malik, karena pada akhirnya pemilik sejati Allah Subhanahu wa taala. Artinya ngeten iki, kula nerangno niki, ketika jenengan wiridan ya malik itu kudu nglahirno sifat lomo, mergo yakin nak dhuwit berase sampean ya wae pangeran, dadi nak ngekeki ra tukang undat. Jadi wiridan Allah itu kudu wajilat kulubum, ora muni ya malik ra karepe. Kadang roh karepe tapi urusan egois. Ya malik jenengan sing di langit bumi sing duwe rezeki kathah, mbok kena kula lah malah tok kono. Wah, parah meneh. Senengane nglibatno pangeran urusan nyugano dekne. Bangune pangeran pesugiat. Artinya kita saat melafatkan malik itu melahirkan sifat-sifat derma, karena pada akhirnya milik kita juga milik Allah Subhanahu wa taala. Ben ra tukang undat-undat, paham ya? Terus Al-Quddus, zat sing suci. Artinya suci ya tidak punya anak, tidak punya kepentingan ngoten. Assalamu mu'minul muhaiminul azizul jabbar kelamaan niki. Al-Quddus, zat sing suci. Assalamu sing selamat, maksudnya wis ora usah kuwatir gitu pengiran, ora bakal mati, selamat terus. Paham ya? Aman pokoknya. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam hayina rabbana napa bisalam. Al mukmin kang mukmin sing percaya utawa zat sing aman sing kena dipercaya utawa sing ya al mukmin itu mawon sing mudah dipercaya keberadaannya. Al muhaimin zat sing agung sing kuat. Biasanya kiai-kiai namanya muhaimin itu sing kuat sing agung. Al aziz zat sing tidak terkalahkan. Biasanya Imam Suyuti namanya aziz itu la yaghlibuhu napa sayun nggih, yang tidak terkalahkan. Al jabbar zat sing angkuh sing sombong. Gede pangeran sopan santun melas ya loro gaya di pangeran sombong. Wong sombong ku apik nganggo pangeran napa? Al mutakabbir ya sing sombong, jabbar sing tukang meksa tuh. Al mutakabbir tur sing sombong ya, sing sombong sing tukang meksa, artinya kehendak Allah pasti terjadi. Al khaliq sing menciptakan. Lane iki kula tak cerita, tapi aja lebokno ati, haram kok lebokno ati. Lebokno utek tok ora usah lebokno apa? Ati. Mergo iki urusan senam otak, dadi ora senam ati tapi senam napa? Otak. Kula nak ngomong lebokno ati nggih marjen urusan munajat, urusan salat ngoten lebokno ati. Iku urusan senam otak kok. Lane lebokno utek tapi ora usah lebokno napa? Pangeran iku zat sing menangan sing sombong. Niku wonten cerita, wong Mu'tazilah debat dengan ahli sunnah. Cara Mu'tazilah apik iku kersane Allah, nek elek iku karepe manusa utawa setan. Kok gak mungkin Allah sing ngutus keapian ngarepno keelekan. Nang kok ora diutus tapi ora bakal terjadi. Misalnya Allah ngutus Abu Jahal ben iman, tapi Allah gawe Abu Jahal iku kafir. Karepe tetep kafir wong dekne gawe kafir. Daripada ora jelas ngono jare Mu'tazilah, nak apik kersane Allah, nak elek karepe Abu Jahal. Terus jarene ahli sunnah, cara ahli sunnah itu kan pakem khairihi wa syarrihi minawa, apik elek kabeh kersane Allah. Akhire mujib bantah, fa kaifa arada amron wa naha amron wa arada. Bagaimana mungkin Allah itu melarang sesuatu sementara menghendaki, atau menghendaki sesuatu sementara dia melarang? Kan paradok. Jare ahli sunnah saiki ngene, keapian dek kean ning donya iku akeh endi? Jare Mu'tazilah jujur ya elekan. Lah berarti pangeran nak kalah. Mergo pangeran ngarepno keapian, keelekan luwe ha. Berarti kowe udah pangeran sing kalah. Mergo duwe karep ora tau kesampaian. Mu'tazilah yang mikir, ya nak ngono ya sakake pangeran. Maksudnya sakane kan kalah. Karena kalau kita pakai mazhab Mu'tazilah itu mirip kayak mazhab Persia kuno. Ini ku Tuhan Ahroman Yazdan. Jadi disebut agama Zoroaster. Iku ana Tuhan kegelapan, ana Tuhan penerang. Akhir ana pergulatan Tuhan buruk dan Tuhan baik. Terus kok film Kerasakti. Ya paham ya? Artinya ngeten nyanyiane Mu'tazilah be ahli sunnah, sing ahli sunnah ya ora iso nerangno fa kaifa arada amron wa naha anhu
wa naha amron wa aro